Kowe iki to padhemu ora iki gonku apa ki cara siki iki klencir ya aku to wipis Pak ya. Kowe iki seneng meram. Wis jane wong mati pangan. Tung. Ora iso bangga perkara dhuwit iki. Sedulurane sing pentele dhuwit iki pikirke lho, Tung. Dini-dini dhuwit, dini-dini dhuwit. Wong ora iso mikir dhuwit to ning kene adik iki menghibur golek pahala. Sapa wong sing gelem nyenengne wong kuwi pare saya akeh. Mosok nyenengne wong njaluk dhuwit iki. Tak omongi. Napa? Enggak teko kene langsung duwe apa? Amplop. Gese nopo sapa? Aku. Ono muni ora mikir dhuwit. Lah kowe bayarane kok. Lah ya padha ae nek iki omong nek kowe golek tambok. Ya rezekine wong ki ya ono kok ora nek sing ngero. Oke. Ha iya. Cukup. Tak ora usah. Lah kok cukup karo ora arepmu. Sulap. Ngene gembragus. Modelmu iku lho kaya cagakan son kuwi. Siapa Om Lili? Tak culuk. Gak mau malam Lili. Lah iya kan apresiasi yang baik toh. Jebrot kuwi kok iso.
Halo, halo goro dodo tok yo yayu yayu. Rezeki dhewe kalau anak nyepan-nyepan ngono kalau. Lah sapa? Ices ge, ices ge. Tamane kowe, ledut. Aku apa? Oke. Yeah.
aku dhewe wong wedok ini ya seneng-seneng dong. Nanya apa? Ning lajaran-lajaran data pada terakhir dari sikile data ini ya. Ya. Selebrasi karepe ke. Selebrasi apa? Nek dasku ning sono wis aduk iki. Ya paling endah nek pilihan jadi kaya aku. Di jajal. Sisine. Tok Dik, panas Dik. Padamu ora iki gonku apa ki cara siki iki nglencir yo awake kaya gitar Spanyol yo parase karo kaya sapa aura kasih aura kasih api lagi don nek kowe aura-aura wae lha kok to wipis bae ya ada tapi yo ojo cedek rene nah hei tangan di tes rumah halus nah apa? Neng rumah nyambi ngerek ini wah berarti wong wedok asli sergap ini ki. Jenengnya siapa? Ini Teko Nono ini budek ya tak, jelas ya itu apa itu? Oh, Rani D.A siapa? Rani D. Titik A D. Iki adewe ben ketok harmonis mohon diperkenalkan diri. Amin Sinta. Rudi. Wah, wah. Daruno. Kamu. Kebacut. Kowe lali ketoke Mas. Iya ta. Hei, Beti kengke. Tekoni lho kuwi padahal sandingmu jenenge sapa Reni munimu. Lah teko kene Rudi iki. Kayaknya vokalistikan kae. Nggih. Nggih iki abi. Nggih, nggih. Nih, siapa lipstikan barang iki? Sik dong. Iki pawang aku golek bojone kok dhewe. Oh, mau lele.
kowe iki asli to. Lek loro iki duwe pusaka kabel. Paling gendane bojo loro iki ya ngene. Bojo loro. Kete sono rewat. Bojomu loro bener. Ning tukang poli apa ya to. Ya dur. Apik yo ngene iki seneng aku iki. Kowe pengen niliki barangnya? Wah, cepet ta. Aku kena asik to. Jenenge sinten, Mbak? Sastra Tikumpo, Mas. Aduh. Berarti lek kowe sastra Tikumpo berarti bali aku lho. Tulung, Mas. Apa? Aku kumponan. Wegah. Lah nyapa? Kowe ngene tak antak kumpo malah lali ora mbok cepet. Anu, lah tanah pentilku ki yo nganu lho, Mas. Nggih, Bu, Bapak. Dewe iki kan nguyu to, tanggapan kali kula niki ngajak yo. Aja mbok critani. Ora apa-apa to. Nguyu, Bu. Tak cerlil kan lampune peteng, tak nyolok, tak coloki iki nguyu. Madhep rono. Lah kok uyet parane ning mburi. Lah piye lah jarene? Jarene entung yo to. Kowe iki dadi wong wedok ki sing primpen ngono. Lah yo primpen lah aku yo piye piye carane ben koyo wong wedok to, Mas. Tak taleni pucuke tak uber ning mburi. Lah akhirnya kena aku lah kok malah raimu sing kuyuan aku yo kaget tuh kok tak colok lu mak cuu kowe iki salah tompo lah nyapo tak kon ngrumat sing primpen iki ora kok ning mburi ngene kaya iki lho disabukne apa lho iki mau yo kewirangan lho kewirangan kan transitku kan ning kono transit Cek, tak cerita nih, transit kuning kono to Mas. Iki kayak gini, enterannya yo koyok wong wedok. Bu derek teng kamar mandi, ngono kuwi. Yo kemayu kuwi, banci siji kuwi. Dah, teng kamar mandi. Ngono yo banci. Kamar mandi ki rumangsane jarine lawange wis dikancing. Heeh. Lah kok tibake. Yo wonge nguyuh umume wong lanang ngadeg ngene yo. Lah kok ibu-ibu lewat ki cluluk ini ki. Lho, Mbak sampean nguyuh kok ngadeg langsung lungguh perok. Bulake temboke kurang separo. Tuas lawange dikancing, sange keblete. Ngono ki ora jaro iki lho. Cara wong loro padha nguyuh apik, semprot-semprotan. Lah iso. Kene nguyuh tak ku nulis soke. Nulis yo kaya pulpen. Iki engke acarane Bersih Desa. Bersih Desa. Nggih, karo menyambut bulan Suro. Iki awal satu Suro. Didongakne kene. Amin, mugi-mugi warga mriki sehat, diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Diparingi sandang pangan ingkang berkah barokah. Amin. Pokoke pon nenek gungane saka banci mesti mandi. Bagus. Dalam wes ora sah percaya bu. Piye to mas? Banci ki piye to? Banci kan lanang bedok dadi siji. Dadi jindungak ni wong luru to. Mesti mandi. Oh iya. Terus apa ki mugi-mugi kagem kepemimpinane Mbah Lurah. Sinten? Mbah Lurah sinten mas? Kosong. Oh kosong. Oke, berarti wakilnya pamong-pamongnya. Mugi-mugi dados pemimpin yang jujur. Terus sakit mengayomi masyarakat mriki. Terus nek enek sing kleru ki terus gelem benak. Lurah lebak. Cangkemmu kok metik kok, Mas. Aku pondok. Pondok jajal sitok ki anggur loro tok kuwi. Wong ki ndongane ki titik kena rasa. Alah tenan bodho. Wong iso jeber kudu iso gulung. Yo. Ngono monggo. Nggih, Pun. Dongane kuwi kok nggih. Wong elek Bersih Desa apa to? Ngersi ini desa ini barang sing ala ini Bersih Desa rasa syukure wong Jawa ini yang ini ki. Ora lali karo Jawa Jawa ini hati-hati to akhirnya apa? Enggak tontonan ini ben masyarakat ini guyu pregem seneng kabeh muka-muka sing dilakukan mereka rezeki ini saya lancar amin kehadiran tetap bersatu bangkit dan tumbuh tepuk tangan luar biasa ya ini sesuai yang nanggap mereka terapi tiba pindah mriki mawon. Iya, takon ngratakne sirku terapi iki. Panas e kaya ngene. Monggo dilanjut. Iki sapa iki? Ayo. Hah? Aku po? Mbah Man kan. Yo kowe kok iso. Aku ajrek kowe, Dik. Iya. Iya. Jajal kowe. Oke. Okay.
kowe iki ngadek kowe engko joget tok eblek kon aku ora kok turu karo lempoh. Iya. Ditonton bocah cilik pirang-pirang kok nek karemu dhewe. Dak iso ora ucul. Ya sing apik ngono kok. Sing apik Mas karo wedok. Ya sing alus. Lah kan aku semangat. Aku iki semangat. Raya mangkane anu dijenengne Kompo Sastra wis. Aku ora njaluk pengen joget jatil, Pak. Ngapa? Danong. Ganong. Aku mau jawab. Ganong, aku paketan kurang main kewe lho. Hingga urusannya Mbah Man. Aman. Mbah Man. Mbah Man. Panggil Aman. Alam, Mbah. Alam, Mbah. Aku mau kaya pengen ngerti wong anu nuki so GTL lah, Mas. Apa GTL? Hata. Mbah Man. Aslan dia dia gitu. Ojo kok Mas masa depanku kok ono batek ngene kok. Ganong. Nganggo ganongan? Iya, no. Gusti. Ngene.